Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa alihi thohirin wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin, Allahumma amin. Kitabul jinayati utawi iki iku kitab jinayat. Kitab jinayat. Al-qatlu ala salasati adrubin. Al-qatlu utawi mateni ala salasati adrubin iku ingatase telu piro-piro warna. Amdun mahdun iku sangaja mahdun kang murni. Wa khotoun mahdun lan kasalahan kang murni. Wa amdun khotoun lan kasangajaan kang salah. Kitab jinayat. Pembunuhan ada 3 macam. Pertama, pembunuhan amdun mahdun, murni sengaja membunuh. Kedua, murni kesalahan. Ketiga, salah sasaran. Pal amdul mahdu mangka utawi kasengajaan al mahdu kang murni huwa iku utawi al amdu ayyamida iku sangaja iaman ila dorbihi maring mukule man bima kalawan barang yaktulu kang ngabunuh iaman goliban ing dalam kaprahe. Al amdul mahdu, pembunuhan yang murni adalah pelaku sengaja memukul korban dengan menggunakan sesuatu yang biasanya bisa membunuh. Wayaksida lan neja iaman kot lahu ing mateni man bizalika kalawan mongkono mazkur. Dan pelaku sengaja untuk membunuh korban dengan sesuatu tersebut. Payajibu mangka wajib al qaudu opo qaudu kisos alaihi ingatase man. Dalam kondisi demikian pelaku pembunuhan wajib dikisos. Pain afa anhu wajabat diyatun. Pain afa maka lamun ngampura anhu saking man wajabat mangka wajib diyatun opo mayar diyat. Mugolaldotun kang den berataken diyat mugolaldoh halatan ing dalam kontan. Pima lil qotili halatan atau halatan ini ing dalam tingkah pima lil qotili ing dalam harta wong kang ngabunuh. Jika keluarga korban memaafkan pembunuhan atas kasus pembunuhan yang murni, maka wajib bagi pelaku untuk membayar diyat mugolaldhoh dengan seketika halatan halekontan dan diambil dari harta pelaku pembunuhan. Wal khotoul mahdu utawi kasalahan kang murni ayarmia ikuyen ngabalang iaman ila syai'in maring sawiji-wiji payusibu mangka ngena iya syai' rojulan ing wong lanang payak tuluhu mangka mateni iaman ing rojul. Khoto mahdu adalah
seseorang yang memanah pada sesuatu. Lalu mengenai seseorang hingga menyebabkan meninggal dunia, palaqowada alaihi palaqowada, maka oranono kisos alaihi ingataseman, maka tidak ada kewajiban kisos bagi orang yang memanah yang salah. Bal yajibu alaihi, bal balik tak yajibu wajib alaihi ingataseman diyatun opo maya dendaan mukhaffafatun kang ringan kang den ringanaken alal akilati ingatase waris asobah muajalatan hale tempo visala sisinina ing dalam telu piro-piro tahun. Akan tetapi ia wajib membayar diat mukhaffafah, denda yang diringankan yang dibebankan kepada ahli waris asobah pelaku dengan cara tempo selama 3 tahun. Wa amdul khotoi lan utawi sengaja kasalahan ayak sida ikuyen neja iaman dorbahu ing mukule syahsun bima layak tulu kalawan barang layak tulu kang ora mati ya syahsun goliban ing dalam kaprahe payamutu maka mati ya syahsun palaqowada maka oranono kisos alaihi ingataseman. Amdul khoto adalah pelaku sengaja memukul korban dengan menggunakan sesuatu yang biasanya tidak sampai membunuh, tetapi korban terbunuh, maka tidak ada kisos baginya. Bal balik tak tajibu wajib diyatun mugolladotun opo diat mugolladoh alal akilati ingatase waris asobah muajalatan hale tempo pisala sisinina ing dalam telu piro-piro tahun. Akan tetapi wajib membayar diat mugolladoh yang dibebankan kepada waris akilah dengan cara tempo selama 3 tahun. Wasyaro itu wujubil kisosi utawi piro-piro syarat wajib kisos arbaatun iku 4. Syarat-syarat wajib kisos ada 4. Ayakunal qatilu rupane yen ana al qatilu sopo wong kang mateni baligon iku kang balig. Pertama, pembunuh sudah balig. Akilan kang berakal, pembunuh berakal. Wa alla yakuna walidan, wa alla yakuna lan yen ora ana iya qatil walidan iku wong tua lil maktuli kadue kang den pateni. Ketiga, pembunuh bukan orang tua korban yang dibunuh. Wa alla yakuna al maktulu an koso minal qatili bikufrin awrikin. Wa alla yakuna lan yen ora ana al maktulu sopo kang den pateni an koso iku leuwih kurang minal qatili saking kang ngabunuh bikufrin kalawan kufur awrikin atawa kaula. Keempat, korban yang terbunuh statusnya tidak sebawah pembunuh dengan sebab kafir atau hamba sahaya. Watuk talul jama'atu bil wahidi, watuk talu lan den patini al jama'atu sopo jama'ah bil wahidi kalawan mateni wong siji. Sekelompok
orang wajib dihukum mati sebab membunuh satu orang. Wa kullu syakhsoini utawi saban-saban wong roro jaro iku lumaku al kisosu opo kisos bainahuma antarane syakhsoini bin nafsi ing dalam awak-awakan yajri maka lumaku iakulun bainahuma antarane syakhsoini fil atrofi ing dalam piro-piro anggota. Setiap dua orang yang berlaku hukum kisos di antara keduanya dalam kasus pembunuhan, maka hukum kisos pun berlaku di antara keduanya dalam kasus pemotongan anggota badan. Wasyaro itu wujubil kisosi fil atrofi, wasyaro itu wujubil kisosi utawi piro-piro syarat wajib kisos fil atrofi ing dalam piro-piro anggota ba'da syaro itil mazguroti ing dalam sause piro-piro syarat kang den tutur isnani iku roro syarat wajibnya kisos di dalam kasus memotong anggota badan ada dua. Al istiroku pil ismil khosi. Al istiroku iku istirok nyekutu pil ismi ing dalam aran al khosi kang den tentukaken. Al yumna tangan bil yumna kalawan tangan wal yusro lan kiwi bil yusro lan kiwi kalawan kiwi. Pertama, sama di dalam nama khusus bagi anggota yang dipotong. Anggota sebelah kanan dipotong sebab anggota kanan juga. Anggota sebelah kiri dipotong sebab anggota kiri. Wa ala yakuna lan yen ora ana bi ahadi torofaini iku tetap kalawan salah sawiji anggota roro syalalun opo cacat. Kedua, salah satu dari dua anggota yang dipotong tidak ada cacat. Wa kullu udwin utawi saban-saban anggota ukhida iku den alap yakulun min mapsolin saking mapsolin persendian papihi maka ikut tetap ing dalam kulun al kisosu utawi kisos. Setiap anggota badan yang bisa diambil, yang bisa dipotong dari persendian, maka pada anggota badan tersebut berlaku hukum kisos. Wala kisoso pil juruhi. Wala kisoso lan oranono kisos pil juruhi ing dalam piro-piro tatu illa fil mudihati. Angin ing dalam mudihati ing dalam mudihah. Tidak ada hukuman kisos di dalam kasus luka kecuali luka mudihah. Kitabu ahkamil jinayati. Kitabu ahkami utawi iki iku siji kitab ing dalam nerangaken piro-piro hukum al jinayati, piro-piro jinayat. Kitab menjelaskan hukum-hukum jinayat. Jam'u jinayatin iku jama lapad jinayatin. A'amu iku leuwih umum min antakuna saking yen ana iya jinayat
Qotlan iku lapad qotlan mateni au qot'an atawa motong au jurman atawa luka. Jinayat menjadi bentuk lapad jinayat, bentuk jamak dari lapad jinayah, mencakup bentuk membunuh, memotong, jarhan au jurhan atawa ngelukai. Al-qatlu ala salasati adrubin. Al-qatlu utawi mateni ala salasati adrubin iku ingatase telu piro-piro warna. La robi alaha ora nono kang kaping papat laha maring qatlu. Pembunuhan ada 3 macam, tidak ada yang keempat. Amdun mahdun rupane neja mahdun kang murni, wahua utawi amdun mahdun masdarun iku masdar, wahua utawi amdun masdaru amada iku masdare lapad amada biwazni doroba kalawan wazane doroba, wa maknahu utawi maknane amdun al-qasdu iku neja. Pertama, pembunuhan yang murni. Lapad amdun masdar dari amada dengan wazan doroba, maknanya al-qasdu menyengaja. Wa khotoun mahdun lan kesalahan kang murni. Kedua, murni kesalahan. Wa amdun khotoun lan neja khotoun kang salah sasaran. Wa zakarol musonipu lan nutur al musonipu sopo kiai musonip tafsirol amdi ing tafsire sengaja fi kaulihi ing dalam pangandikane musonip menjelaskan tafsir lapad al amdu dengan ungkapan beliau pal amdul mahdu mangka utawi sengaja kang murni huwa iku utawi al amdul mahdu aya mida iku yen neja al jani sopo wong kang natu ila dorbihi maring mukule syaksi ay syaksi tegese wong siji bima kalawan barang ay sayin tegese sawiji-wiji yak tulu kang ngamateni yal jani kang mateni ya sayin goliban ing dalam kaprahe. Al amdul mahdu yakni murni sengaja membunuh adalah pelaku sengaja memukul korban dengan menggunakan sesuatu yang biasanya bisa membunuh. Wafi ba'di nusahi pil golibi wafi ba'di nusahi lan iku tetep ing dalam sebagian naskah pil golibi utawi lapad pil golibi. Dalam sebagian naskah menggunakan lapad fil golibi. Wayaksida lan neja aljani sopo wong kang natu qotlahu ing matenine syahsi ai syahsi tegese wong siji. Qotlahu matenine syahsi ai syahsi tegese wong siji bidalika syai'i kalawan mengkono-mengkono sawiji-wiji dan pelaku sengaja membunuh korban dengan sesuatu tersebut wahina idin lan ing dalam nalikane iki payajibu maka wajib al qawadu opo kisos ayel kisosu tegese kisos alaihi ingatase jani ai syahsi tegese wong siji al jani kang natukaken. Dalam kondisi demikian pelaku wajib dikisos dihukum bunuh yang serupa. Wama dakarohul musonipu lan utawi barang dakaro kang nutur hu ingma al musonipu sopo kiai musonip mini tibarin saking
ngitibari qasdil qatli nejane ngabunuh. Do'ifun iku apes iku do'ib, warojihu utawi kaul rojeh hilafuhu iku nulayani do'if. Pendapat atau keterangan yang dituturkan oleh musonib. Yang dituturkan oleh musonib harus dipertimbangkan. Kesengajaan untuk membunuh adalah pendapat yang lemah, sedangkan pendapat yang rojih tidak harus ada kesengajaan untuk membunuh. Wa yustarotu liwujubil kisosi wa yustarotu lan den syaratakeun liwujubil kisosi kadue wajibe kisos fi nafsil qatili ing dalam mateni kang den pateni, ing dalam awak kang den pateni, au qat'i atrofihi atawa motong piro-piro anggotane man, islamun opo Islam, au amanun atawa aman. Hukum kisos disyaratkan orang yang terbunuh atau terpotong anggota badannya harus beragama Islam atau di bawah pelindungan pemerintahan Islam. Payuhaddaru makaden payuhaddaru al-harbiyu payuhadaru makaden makaden sia-sia al-harbi sopo kapil harbi walmur tadu lan wong kang murtad pihakil muslimi ing dalam hak wong Islam, sehingga untuk kafir harbi dan orang yang murtad tidak ada kewajiban kisos ketika dibunuh oleh orang Islam. Fa in afa anhu maka lamun afa ngampura iaman anhu saking kotil ayat tegese afal majniu tegese ngampura al majniu kang den tatu alaihi ingatase al anil jani saking wong kang nganatukaken fi suratil amdi ing dalam gambaran sengaja al mahdi kang murni wajabat mangka wajib alal qatili ingatase wong kang mateni diyatun opo mayar diat mugoladotun kang den beratakeun halatan halekontan pimalil qatili ing dalam harta al qatili kang ngabunuh. Jika korban memaafkan pelaku pembunuhan dalam kasus amdun mahtun, pembunuh wajib membayar diat mughaladah, denda yang diberatkan dengan seketika dan diambil dari harta pelaku pembunuhan. Wasayadzkuru lan bakal mitutur al musonifu sopo kiai musonif bayana taklidiha ing penjelasane takligediat. Musonif akan menyebutkan penjelasan taklidiyat. Wal khotoul mahdu utawi kasalahan kang murni ayarmia iku yen ngabalang iaman ila syai'in maring sawiji-wiji kasoidin kaya hewan buruan payusibu mangka ngena iya syai'in rojulan ing wong lanang payak tuluhu mangka ngabunuh iya syahsin ing rojul. Khoto mahdun, kesalahan yang murni adalah seseorang memanah pada sesuatu seperti binatang hewan buruan, namun mengenai seseorang hingga menyebabkan meninggal dunia. Pala qawada alaihi ayromi
pala kowada maka oranono kisos alaihi ingatase aromi ayromi tegese wong kang ngabalang, maka tidak ada kewajiban kisos bagi orang yang memanah. Bal balik tak yajibu alaihi diyatun mukhaffafatun, bal balik tak yajibu wajib alaihi ingatase romi diyatun mukhaffafatun opo diat kang den ringanakeun. Akan tetapi wajib membayar diat mukhaffafah, denda yang diringankan. Wasayad kuru lan bakal nutur al musonipu sopo kiai musonip bayana tahfifiha ing penjelasane tahfifiha ringane diat. Dan musonip akan menjelaskan diat yang tahfif yang ringan. Alal akilati ingatase waris asobah alaihi ingatase waris asobah muajalatan hale tempo alaihim ingatase akilah pisalah sisinina ing dalam telu piro-piro tahun. Bahkan wajib akan tetapi wajib membayar diat mukhaffafah yang dibebankan kepada asobah pelaku dengan cara tempo selama 3 tahun. Yu'khodu den alap akhira kulli sanatin ing dalam akhir saban-saban tahun minha saking salah sinina qadru sulusi diyatin opo kira-kira sepertelune diat kamilatin kang sampurna. Setiap tahun dari masa itu diambil kira-kira 1/3 dari seluruh diat. Wa alal goni lan ingatase wong kang sugih minal akilati saking waris asobah min ashabid dahabi saking kang anduwene emas akhira kulli sanatin ing dalam akhir saban-saban tahun nisfu dinarin utawi setengah dinar wa min ashabil fiddoti lan saking piro-piro kang anduwene perak sitatu darohima iku nanam piro-piro dirham kama kolahul mutawali kaya barang kang ngadauh ingma al mutawali sopo ima mutawali wa goiruhu lan liyane mutawali. Bagi waris asobah yang kaya yang memiliki emas setiap akhir tahun wajib membayar setengah dinar, dan bagi yang memiliki perak wajib membayar 6 dirham sebagaimana pendapat Imam Mutawali dan imam lainnya. Wal muradu bil akilati wal muradu utawi kang den karepaken bil akilati kalawan waris asobah. Kalawan akilah asobatul jani iku asobahe jani kang natukaken la asluhu ora la ila asluhu. Nah, dalam naskah lain la asluhu ora asale jani wa paruhu lan anake jani. Jadi menggunakan la. Masya Allah. Ini hamzahnya kita hapus dulu. Nah, yang dimaksud dengan akilah adalah ahli waris asobah pelaku pembunuhan, bukan orang tua dan bukan pula anak-anaknya.
wa amdul khotoi lan sengaja kesalahan ayaksida wa amdul khotoi utawi sengaja kesalahan ayaksida iku yen neja iyaman dorbahu ing mukule syahsun bima layak tulu kalawan barang kang ora mateni iyama goliban ing dalam kaprahe ka andorobahu kaya yen mukul iyaman hu ing syahsun ba'ason kalawan itek kopi patan kang ringan payamutu mangka mati al madrubu sopo kang den pukul pala kowada maka ora nono kisos alaihi ing atase man. Amdul khoto murni kesalahan adalah pelaku sengaja memukul korban dengan menggunakan sesuatu yang biasanya tidak sampai membunuh, seperti pelaku memukul korban dengan tongkat yang ringan, maka orang yang dipukul tersebut meninggal, maka tidak ada kisos bagi si pelaku. Bal tajibu balik tak wajib diyatun mugoladotun opo diat kang den lindihaken kang den barataken alal akilati ingatase asobah waris asobah muajalatan hale tempo bisalah sisinina ing dalam telu piro-piro tahun. Bahkan tetapi wajib membayar diat mugolado bagi waris asobah kepada ahli waris asobah pelaku pembunuhan secara tempo selama 3 tahun. Wasayaj kuru lan bakal nutur al musonipu sopo kiai musonip bayana taklidiha ing penjelasan taklidiha berate diat, dan musonip akan menjelaskan beratnya diat tersebut. Suma syaro al musonifu fi dikriman yajibu suma syara'a kari-kari tumandang al musonifu sopo kiai musonip fi dzikriman ing dalam nuture uang yajibu kang wajib alaihi ing atase man al kisosu opo kisos al ma'khudu kang den alap minik tisosin saking iktisos minik tisosil asari saking meneliti jejak ayat tegese tatabu'ihi nutsburine asar li'annal majniya karena satuhune wong kang den tatu alaihi ingatase al yatabi'u iku niti ya majniya al jinayata ing jinayah paya khudu mangka ngalap iya al majniya mislaha ing pepadane majniya pakola mangka ngadauh iya musonip. Kemudian musonip menjelaskan tentang orang yang berhak mendapatkan kisos. Kisos diambil dari iktisosul asari yang bermakna meniti jejak, yakni karena sesungguhnya keluarga korban akan meneliti kasus kriminalitas, kemudian akan mengambil balasan sepadan. Musonip mengatakan wasyaro itu wujubil kisosi fil qatli arba'atun. Wasyaro itu wujubil kisosi utawi piro-piro syarat wajibe kisos fil qatli ing dalem mateni arba'atun iku 4. Syarat wajibnya kisos dalam kasus pembunuhan ada 4.
Wapi ba'di nusakhi lan iku tetep ing dalam sebagian naskah paslu utawi lapad paslu. Di dalam sebagian naskah menggunakan bahasa pasal. Wasyaro itu ujubil kisosi. Jadi dalam sebagian naskah paslun wasyaro itu ujubil kisosi arbaun. Al awalu utawi kang kaping awal ayakuna iku yen ana al qatilu sopo wong kang mateni baligon iku wong kang balik pala kisoso maka ora nono kisos ala sobiyin ingatase bocah cilik. Pertama, pembunuh sudah balik sehingga tidak ada kisos bagi anak kecil. Walau kola lan sanajan walau kola lan lamun ngomong iya kotil anal ana sobiyun ana utawi ingsun al ana ing dalam nalika iki sobiyun iku bocah cilik sudiko maka den beneraken iya man bila yaminin kalawan ora nono sumpah. Jika pembunuh berkata saya saat ini masih kecil belum balik, ia dibenarkan tanpa harus bersumpah. Asani utawi kang kaping do ayakuna iku yen ana alqatilu sopo wong kang mateni akilan iku kang berakal. Kedua, pembunuh adalah orang yang berakal. Payam tani'u maka nyegah payam tani'u maka nyegah al kisosu opo kisos min majnunin atau payum tanau maka den cegah al kisosu opo kisos min majnunin saking wong edan ila angin intakoto lamun den pegat-pegat ia junun lamun pegat-pegat jununuhu opo edane majnun payuk tasu maka den kisos ya majnun minhu saking majnun payuk tasu maka den kisos minhu saking majnun zamana ifaqotihi ing dalem mangsa sembuhe majnun. Sehingga kisos tidak boleh dilakukan pada orang gila kecuali gilanya terputus-putus. Maka ia dikisos pada waktu sembuh. Wa yajibu lan wajib al kisosu opo kisos alaman ingatase wong zala kang ilang iaman kang ilang akluhu opo akaleman bisurbin kalawan minum muskirin kang ngabokaken. Muta'adin kang ceroboh bisurbihi ing dalam minumeman. Kisos wajib dilaksanakan pada orang yang hilang akal sebab minum yang memabukkan dengan kecerobohan saat meminumnya. Pakhoroja maka kejaba man sopo uwong lam yata'adda kang ora ceroboh iaman bian kalawan yen syariba minum iaman sayan ing sawiji-wiji donahu halenya na iaman goyero muskirin iku ora ngabo-abokaken pazala mangka ilang akluhu opo akaleman pala kisoso mangka ora nono kisos alahi ingataseman. Kisos wajib dilaksanakan pada orang yang hilang akal sebab minum minuman yang memabukkan dengan kecerobohan saat meminumnya, mengecualikan orang yang tidak ceroboh seperti ia meminum tapi ia menyangka bahwa minuman itu tidak memabukkan lalu hilang akalnya, maka tidak ada kisos baginya. Wasalisu utawi kang kaping telu ala yakuna iku yen ora ana alqatilu sopo wong kang mateni walidan iku wong tua lil maktuli kadue kang den pateni. Ketiga,
pembunuh bukan orang tua korban yang dibunuh, pala kisoso maka oranono kisos ala walidin ingatase wong tua bikotli waladihi kalawan matine anake walid, wa insa pula lan sanajan andap al waladu opo anak, maka tidak ada kewajiban kisos bagi orang tua yang membunuh anaknya sendiri walaupun anak hingga ke bawah cucu. Qala Ibnu Kajin wis ngadau sopo Ibnu Kajin, Syekh Ibnu Kajin, walau hakama lan lamun ngahukumi hakimun sopo hakim bikot liwalidin kalawan mateni ne wong tua biwa liwaladihi kadue anake walid, nukido maka den rusak hukmuhu opo hukumene hakim. Ibnu Kaj berkata, seandainya seseorang hakim memutuskan menghukum mati orang tua yang telah membunuh anaknya, maka putusan hukum hakim tersebut batal. Warobiu utawi kang kaping papat ala yakuna iku yen ora ana al maktulu sopo kang den pateni an koso iku leuwih kurang minal qotili saking wong kang mateni bikuplin kalawan sebab kupur awrikin atawa kaula. Keempat, korban yang terbunuh statusnya tidak sebawah status pembunuh yang disebabkan kufur, kafir, atau status budak. Fala yuktalu maka ora den pateni muslimun sopo wong Islam bikafirin kalawan kafir. Harbian iku harbi kana kang anak ia kafir, au dimian atawa kafir dimi, au muahadan atawa kafir muahad. Sehingga seorang muslim tidak boleh dihukum mati sebab membunuh kafir harbi, kafir dimi, kafir atau kafir muahad. Wala yuktalu lan ora den pateni hurun sopo wong kang merdeka birokikin kalawan mateni kaula. Orang yang merdeka tidak boleh dihukum mati sebab membunuh hamba sahaya. Walau kanal maktulu lan lamun ana al maktulu wong kang den pateni an koso iku leuwih kurang minal qotili saking wong kang mateni bikibarin kalawan gede, au sigorin atawa cilik, au tulin atawa dawa, au kosrin atawa cendek. Masalan umpamane pala ibrota maka oranono ibarat bizalika kalawan mengkono mazkur. Seandainya korban yang terbunuh memiliki nilai kekurangan dibanding dengan pembunuh sebab tua, kecil, tinggi, atau pendek seumpamanya, maka semua itu tidaklah dianggap. Watuk talu lan den pateni al jamaatu sopo jamaah bil wahidi kalawan sebab mateni wong siji. In kafaahum lamun sepadan iya jamaah, lamun sepadan iya wahid ing jamaah wakana lan ana fi'lu kulli wahidin opo pagaweane saban-saban sawiji minhum saking jamaah lawin farodo lamun dadi dewe kana anak, lamun dadi dewe ia pi'lun kana anak, kotilan kana anak ia man kotilan iku kang mateni. Sekelompok orang wajib dihukum mati sebab membunuh satu orang.
jika satu orang tersebut sepadan dengan status para pembunuhnya, dan perbuatan masing-masing dari mereka jika sendirian niscaya akan bisa membunuh korban. Summa asyarol musonipu kari-kari ngisarahakeun al musonipu sopo kiai musonip liko idatin kadue ko idah bikaulih kalawan pangandikane musonip. Kemudian musonip memberi isyarat satu bentuk kaidah dengan ungkapan beliau, wa kullu syakhsaini utawi saban-saban wong roro jaro kang lumaku iya kulu kang lumaku al kisosu opo kisos bainahuma antarane syakhsaini pinapsi ing dalem awak-awakan yajri maka lumaku bainahuma mangka lumaku iya kisos bainahuma antarane syakhsaini fil atrofi ing dalam piro-piro anggota. Kemudian musonif mengisyarahkan satu bentuk kaidah dengan ungkapan beliau, setiap dua orang yang berlaku hukum kisos di antara keduanya dalam kasus pembunuhan, maka hukum kisos pun berlaku di antara keduanya dalam kasus pemotongan anggota badan. Alati kang litil kanapsi kadue mongkono awak-awakan. Pakama yustarotu pakama lan kaya barang yustarotu kang den saratakeun iama fil qatili ing dalam kang mateni kaunuhu opo anane man mukallafan iku kang den mukallaf yustarotu mangka den saratakeun fil qati'i ing dalam megat litorifin kadue anggota kaunuhu opo anane qati mukallafan iku mukallaf, sebagaimana disyaratkan orang yang membunuh harus mukallaf, orang yang memotong anggota badan juga disyaratkan harus mukallaf. Wahina idin lan ing dalam nalikane iki paman layuk talu maka sapa-sapa wong layuk talu kang ora den pateni bisa sin kang ora den pateni iaman bisa sin kalawan wong siji layuk to'u maka ora den potong bitor pihi kalawan anggotane syasun. Dengan demikian orang yang tidak dihukum mati sebab membunuh seseorang maka tidak berhak dihukum potong sebab memotong anggota tersebut. Wasyaro itu wujubil kisosi fil atrofi ba'da syaro itil mazkuroti. Wasyaro itu wujubil kisosi utawi piro-piro syarat wajib kisos fil atrofi ing dalam piro-piro anggota ba'da syaro itil mazkuroti ing dalam sause piro-piro syarat kang den tuturakeun pi kisosil nafsi ing dalam kisose awak. Isnani iku anaroro. Syarat wajibnya kisos dalam kasus memotong anggota badan ada dua setelah mempertimbangkan juga syarat-syarat yang disebutkan di dalam kisos pembunuhan. Ahaduhuma utawi salah sawijine isnani al istiroku iku nyekutu pil ismil khosi ing dalam aran kang tangtu litorofi kadue anggota al maktu'i kang den potong. Wabayanahu lan nyajelasakeun hu ing dalik al musonipu sopo kiai musonip bikaulihi kalawan pangandika musonip. Al yumna bil yumna rupane lapad al yumna bil yumna utawi kanan bil yumna kalawan kanan. Ayat tegese tukta'u den potong al yumna opo kanan masalan umpamane min udunin saking kuping au yadin atawa tangan au rijlin atawa sikil bil yumna kalawan sebab
kanan mindalika saking mongkono mazkur wal yusro. Pertama isyrok sama di dalam nama khusus bagi anggota yang dipotong. Musonib menjelaskan dengan ungkapan beliau, anggota sebelah kanan dipotong sebab anggota kanan juga. Maksudnya anggota sebelah kanan semisal telinga, tangan, kaki harus dipotong sebab memotong sebelah kanan dari anggota-anggota yang telah dijelaskan. Wal yusro utawi kiwi mima iku saking barang dukiro kang den tutur iama bil yusro kalawan sebab motonge kang kiwi. Mima dukiro saking barang dukiro kang den tutur iama. Dan bagian kiri dari anggota-anggota badan itu berhak dipotong sebab memotong bagian kiri dari anggota-anggota badan tersebut. Wahina idin lan ing dalam nalikana iki palatuk to'u maka ora den potong yumna opo yumna biusro kalawan kiwi wala aksuhu lan ora sebalike. Dengan demikian anggota sebelah kanan tidak boleh dipotong sebab memotong anggota sebelah kiri dan tidak boleh sebaliknya. Wasani utawi kang kapindo ala yakuna iku yen ora ana bi ahadi torofaini iku kalawan salah sawiji anggota roro salalun opo cacat. Pala tukto'u maka ora den potong yadun opo tangan awarijlun atawa sikil sohi hatun kang waras bisa lain kalawan cacat wahya utawi salain alati kang la amala kang ora nono gawe laha kadue salain. Kedua, salah satu dari dua anggota yang dipotong tidak ada cacat, yakni masih berfungsi. Sehingga tangan atau kaki yang sehat tidak boleh dipotong sebab memotong tangan atau kaki yang cacat. Anggota yang cacat adalah anggota badan yang sudah tidak berfungsi. Amasyalau anapun utawi kang cacat patuk to'u maka den potong iya syalau bis sohi hati kalawan kang sehat alal masyhuri ingatase kawal masyhur. Adapun anggota badan yang cacat berhak dipotong sebab memotong anggota badan yang sehat menurut pendapat yang masyhur. Ila ayakula angin ya ngucap adlani sopo wong kang adil loro min ahlil khubroti saking ahli medis inna syala'a satuhuni syala'a kang cacat ida kuti atas kala den potong ya syala layan koti'u iku ora pegat adamu opo getih bal balik tak tan fatihu narima buka afwahu opo afwahul uruki opo piro-piro ujung urat wala tan saddu lan ora nutup ya afwahul uruk bil hasmi kalawan cos, kecuali jika ada dua orang yang adil dari ahli medis berkata sesungguhnya anggota yang tidak berfungsi ketika dipotong darahnya tidak akan berhenti, tetapi bahkan ujung-ujung urat akan terbuka dan tidak bisa tertutup dengan cos
sejenis alat untuk menghentikan mengalirnya darah. Wa yushtarotu ma'ahada lan den syaratakeun ma'ahada sartane iki ayakna'a opo narima biha kalawan syala mustaufiha sopo wong kang nohoni syala walayat lubulan ora amri iaman ursan ing tambal li syalali kadue piro-piro cacat. Di samping hal ini, orang yang berhak atas anggota tersebut mau menerima dan tidak menuntut ganti rugi karena cacatnya anggota tersebut. Summa asyaro kari-kari isyarah al-musonifu sopo kiai musonib liko idatin kadue koidah bikaulihi kalawan pangandikane musonib. Kemudian musonib memberi isyarah dengan kaidah dengan ungkapan beliau wa kullu wud'in utawi saban-saban anggota ukhida iku den alap yakulu wud'in ae kutia tegese den potong yakulu wud'in min mafsolin saking mafsolin persendian kamir fakin kaya siku wakuin lan pergelangan tangan papihi mangka ikut tetep ing dalam kulin al kisosu utawi kisos wama la mafsola lan oranono wala mafsola lan utawi barang la mafsola kang ora nono sendi lahu kadue ma la kisoso pihi iku ora nono kisos pihi ing dalem mala mafsola. Setiap anggota badan yang bisa diambil maksudnya dipotong dari persendian seperti siku dan pergelangan tangan, maka anggota tersebut berlaku hukum kisos. Wa'lam anna sujaja ro'si wal wajhi asyrotun wa'lam kudu warusira anna sujaja ro'si ing satuhune tatune endas wal wajhi lan wajah asyrotun iku 10. Ketahuilah bahwasanya luka kepala dan wajah ada 10. Harisotun rupane hariso tatu hariso bimuh malatin kalawan harap kang den sepi titik wahya utawi hariso ma iku barang tasuku kang nyobek iya ma aljilda ing kulit kolilan kalawan sakidik. Pertama hariso dengan menggunakan huruf yang tidak memiliki titik. Hariso adalah luka yang menyobek kulit sedikit. Wadamiyatun lan tatu damiyah tudmihi kang ngatatukeun getih iya damiyah ing jilda. Damiyah yaitu luka yang mengeluarkan darah di kulit. Wabadiatun lan tatu badiah tukto'u den potong ngamotongakeun iya badiah alahma ing daging. Badiah adalah luka yang hingga motong daging. Wa mutalahimatin lan tatu mutalahimah tagusu iku kang ambles ya mutalahimah pihi ing dalam lahmin. Mutalahimah adalah luka yang masuk ke daging. Wasimhakun lan simhakun tablugu kang tumeka ya simhakun aljildata ing kulit alati kang baina lahmi antarane daging wal admi lan tulang. Simhak yaitu luka yang sampai hingga ke kulit di antara daging dan tulang.
Wa mudihatun lan tatu mudihah. Tudihu kang martela ia mudihah al adma ing balung minalahmi saking daging. Mudihah yaitu luka yang hingga menampakkan tulang yang berada di balik daging. Wahashimatun lan tatu hashimah. Taksuru kang mecah ia hashimah al adma ing tulang sawaun iku pada audohatshu nampakaken ia hasimahu ing adma amla atawa ora. Hasimah yaitu luka yang hingga memecahkan tulang baik sampai menampakkan tulang atau tidak. Wa munakilatun lan tatu munakilah. Tunakilu kang mindahaken ia munakilah al adma ing balung min makanin saking panggonan ila makanin ahoro tumeka maring panggonan kang weweneh. Munakilah yaitu luka yang memindahkan posisi tulang dari satu tempat ke tempat yang lain. Wa ma'munatun lan tatu ma'munah. Tablugu kang nyampe ia ma'munah khori tota dimagi kantong otak al musammata kang den arani umarosi ing pusat kepala. Ma'munah yaitu luka yang sampai ke kantong otak yang disebut dengan umurosi pusat kepala. Wada migotun lan tatu damigoh biginin kalawan gin mu'jamatin kang den titik tuhriku kang nyobekaken ia damigoh tilkal khoritota ing mongkono khoritota kantong otak. Watasilu lan tumeka ia damigoh ila umirosi tumeka maring umirosi. Damigoh dengan dibaca huruf gin yang diberi titik satu di atasnya, yaitu luka yang menyobek kantong otak tersebut dan sampai hingga ke umurosi. Wastasna lan ngejabakaken lan ngaistisnaken al musonifu sopo kiai musonif min hadihil asyroti saking iki 10 ma ing barang tadomanahu kang nyimpen ing ma qauluhu opo pangandikane musonif. Dari 10 bentuk luka ini musonif mengecualikan apa yang terangkum dengan ungkapan beliau wala kisoso lan ora nono kisos pil juruhi ing dalam piro-piro tatu ayil mazkuroti tegese kang den tutur ila fil mudihati angin ing dalam tatu mudihah pakot belaka lafi goiriha ora ing dalam liane mudihah min baqiyatil asyroti saking sekarene 10. Tidak ada hukum kisos di dalam kasus luka, maksudnya luka-luka yang telah dijelaskan, kecuali luka mudihah saja, tidak yang lainnya dari 10 luka tersebut. Wallahu a'lamu bishawab.